kabur dia kabur. Nah itu kleru melengkungi. Tenang itu mas. Betul. Ya. Betul. Oke, assalamualaikum. Ini mau menjerat burung ya. Ini caranya seperti ini guys. Ini ahlinya ahli. Semoga nanti bisa kena ini ya. Oke guys, pokoknya ini konten ngawur ini. Nah seperti itu untuk apa namanya, untuk alatnya itu sederhana. Ini pakai galah ya. Galahnya panjangnya ini kurang lebih 2,5 meter karena burungnya di tempat yang ndek. Iya. Artinya ini lorong tuh. Kurang tengah mas Wi, kurang tengah. Jadi tengah ulang ngerti ketok ae no. Tianu dipotong gitu, karo kuku nen kena. Tut, ora padang. Oh, wes. Ya kalah kok sing kene. Mari kan guntingnya iki anu. Dukar kuku lho ndek, ngene kuku. Piye lho sisa lek sistem ini penasaran. Si tok samping ngono to. Ndeng kae. Iki ki karepku gen randeng kleh mek gen ngene lho Mas. Iya di anu. Tingeke apa jenenge ki Mang? Separo ndek jelete iki. Oke kawan. Ini caranya seperti ini ya, ini peneman baru kayaknya ini. Kalau tidak baru ini ya tidak tahu, ini pakarnya ini. Anu gonggong men Mas Wi. Ndak ngrodok adowo itu Mas. Itu lho ora. Ndak ya, ndak wi. Wes ya. Ki oleh kene ya. Benang iki oleh kene ya. Pemain lem kena. Ulet. Piye, blot geng ini untuk Mas. Apa anu lem tikus? Enak Mas, Mas. Ngendi enak lem tikus? Ning alpa anu Mas, alpa Mas. Sanji Mas runo ya. Ndak anu rusak lari. Ora apa-apa, penting kan kena dhisik. Penting kan kena dhisik. Biasa sih. Mantep ngene apa mantep anu? Mantep lem. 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 Lek lem iki loro mi anu. Nggih. Lem iki loro tiga ngene. Wega. Nggih. Iki kaya tengah. Apa nih? Lime. Lime. Karek ngeclup ning ngono. Iya. Anu nih, lime apa nang kene lime? Nggih. Dililit nih lek. Kan lem tikus ki kaya lem anu kae, Mas. Bendo. Takol. Kaya lem lalat toh modele ning kertas ora nindah mas celetetan milah lah lah piye manut aku lek digoleki ayo apa isi kiai jadi iki padung iki kok iki jo rusak lali iki kena disuwir toh mas kena disuwir mek pinangka ge anune tok mas ge ngetakne iki gen ngadeg iki coba ora nggih kok lho mas kadung cilik kok isan lo. Ya jeru ra apa kok, Mas? Samono kuwi. Jere. Kurang, Mas. Oh iya, Mas. Iki wis masuk wis ana. Iki coba perang ora ra. Benange maksud e. Yang di anu nih wih, parane yang di parane. Iki apik nih iki. Iki kira di anu, tidak di apa jenis? Iki mas. Ganjel ini. Ganjel mangke. Kok rak kencang nih? Kencang ini kencang ini. Masih mas. Lainnya dia rusuh. Jadi tilip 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 nu anu mas, menang manu egi. Yo. Menang. Wes. Ya. Iki ganjel.
semakin dia pulah. Manuk kan gantung, Mas. Betul. Lek iso aja dawa-dawa, Mas. Nyapa tak maksud dawa? Lek dawa ku manuk ku cuman roleng kayu. Iya, iya. Iki kan cepot. Wis tok kene ae aja dawa-dawa. Iya. Iki lek diganjel nang anu, Mas. Yo kain neh, Mas. Kain. Kok kain? Selasi. Selasi kuwi lek, Mas. Ini sudah ready. Sudah ready. Iki ndak kurang kurang mau ready, Pak, iki. Beda, ndak kurang ini, Pak. Pas apa ora kuwi? Kluwongane iki ndak gedhen, Pak, kuwi. Mboten. Ora yo. Malah ora. Sik to. Iki lunyu ora to, Pak? Kok ndak lunyu delokane, Pak? Dijajal? Iya. Kan ngono to, Mas. Praktek nih. Ya keset to langsung kan, Mas. Kuwi lek munggah, lek apa mau manuke nang ngarep. Lah iya, iki kok ngene, Mas. Pokok manuk wis meneng ya, Mas. Kelowong iki ngene nih di sendal. Medun yo. Nggih, sendal medun. Nah, manuk kan tomate selene anu kan munggah, medun. Oke. Oke guys, kita anu ya, kita anu kelanjutannya nanti sudah mengerahnya ya. Oke, sampai di sini dulu. Pokoknya ini sangat keren. Nanti kalau kena pokoknya keren. Kalau kena keren, kalau enggak kena ya kurang tahu, belum rezeki gitu aja. Tuh guys. Kok ngeser mas terus aman? Sama terus. Ini dia, Mas, arah ini. Bisa senter ini, Mas. Kok ini? Terus, Mas. Saman kok ini kok pas ngesore ya, Mas? Buka ya, Om. Gue sering, Mas, ini bringe sekarang. Sering buka ya, Om. Gue itu rembo ta. Bener. Yo. Sampan kok kono, Mas. Ngesor terus, Mas. Ngesor Mas Saman. Ngesor kene Mas Saman iki. Terus, Mas. Yo. Terus maju terus. Noleh. Ini di sini, Mas. Kayak dhuwur kae. Noleh. Itu, guys, burungnya, guys. Burungnya itu, guys. Itu burungnya. Burungnya apa namanya? Kabur. Nah, itu. Itu burungnya. Nah, itu burungnya. Kabur dia kabur. Nah, itu. Enggak kena. Enggak kena. Ternyata kamu sulit dierah. Santrone iki, Mas, katik manuk irung anu. Rohane sono wedi, Pak. Mas. Ngarepe, Mas, ngarepe iki lho, ngarepe. Liwatku kok gang. Gang ngarepe kene, gang kene. Eh. Kok kene ta? Iya. Golek ngarepe. Kleru mlengkunge. Nanti Mas. Iki bingung mana kuwi. Gagal.